Pasar nanas iki wis gratis lur. Awake dhewe gak perlu tuku tiket maneh. Dadi dulur-dulur iso mirsani dhewe wis gak dicegat karo tiketan. Ya cuman yen sore kuwi enek beberapa kendala lur. Jalanan wis 20 menit lebih lur. Dadi saka nanas-nanas mang ya kurang luwih setengah lur. Pas kebetulan nenek sanajan gak wakeh iso tuku kacang utawa camilan-camilan gorengan. Koyok ngene iki contone lur. Keluk-keluk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Pusat kuliner nanas Desa Ngancar, Kecamatan Ngancar, Kabupaten Kediri. Jalan raya, jalan utama nuju kawasan wisata Gunung Kelut dulur-dulur. Lokasi pasar nanas iki ternyata ya murah lur, saunting mau 10.000, isine yen cilik 5, yen rodok gedhi 3, padha karo nang Kediri. Pertigaan ngarep yen nganan arah apa jenenge wisata-wisata kampung, ono Taman Indian, Kampung Anggrek, terus Kelut Glemping dan sebagainya. Ki awake dhewe nuju kawasan wisata Gunung Kelut lur. Lagek wae awake dhewe masuk batas Desa Sugihwaras, Kecamatan Wates, Kecamatan Ngancar, Kabupaten Kediri. Dadi nanas-nanas mau iku batas desa terakhir Desa Ngancar. Yen gak biru dusune dusun Panceran. Lah yen saiki awake dhewe wis masuk Desa Sugihwaras, Kecamatan Ngancar dulur-dulur. Lingkungane asri, wit-witan ijo ngrumbul. Sanajana ya gak ngrumbul-ngrumbul nemen lur, amarga bangunan-bangunan tambah akeh. Ning ya tetep sih termasuk grumbul lur wit-witane kiwa tengen. Lan sing nyenengake sebagian wit-witan mau wit duren lur. Dadi wilayah Ngancar iki sakliyane dadi pusate nanas, uga pusat buah duren yen wayahe musim lur. Dalane halus banget lur, iso dipirsani dhewe. Dadi perjalanan bakal nyaman mulai Wates, Ngancar sampai engko Puncak Kelut. Kiri jalan GKJW lur, Gereja Kristen Jawi Wetan Sugihwaras. Lah sebelah ono masjid. Rasa toleransi yang cukup membanggakan lur. Lan pemandangan koyok ngene iki nang nggone Indonesia terus Jawa khususnya sing tak amati iku ora mung iki nang ndi iki ngono kuwi, malah enek salah sijine kampung nang beberapa wilayah lur kuwi 3 agama sekaligus dalam sebuah perkampungan hidup rukun. Yen dulur-dulur akeh waktu iso dibuka-buka iki, diketik wae judule Kampung Toleransi. Ono agama Hindu, Nasrani lan Islam. Dadi sak kampungku ono 3 tempat ibadah lur, kang garape ya bareng-bareng saka warga sing agamane campur-campur mang. Gawe masjid kerjasama gotong royong, semono uga yen gawe pura lan bangun gereja. Dadi rasa toleransi sesuai azas utawa landasan negara Indonesia Bhinneka Tunggal Ika.
walaupun berbeda-beda agama, suku bangsa, bahasa, namun tetap satu Indonesia. Ki awake dhewe wis mendekati gerbang masuk kawasan wisata Gunung Kelud dulur-dulur. Aku tak mandek sedilut, tak nyepil gerbange saka wadohan lur. Ki videone bakal rada dawa lur, mergo bakal minim sekali pemotongan-pemotongan selama perjalanan, kecuali ono gangguan getaran dan sebagainya kang memperburu video baru tak ilai. Jadi aku pengen ngukur tenan adoe saka nanas-nanas mau, terus saka gerbang ki sampai puncak Kelud kuwi berapa kilometer lur. Kawasan wisata Kelud perkebunan Margomulyo lur arane iki. Lagi rest area teras PDP Margomulyo lur. Mungkin Margomulyo iki yen gak jenenge dusun, jenenge perkebunan. Terus bangunan atape lengkung iku tiketan lur, yen wis jam 4 utawa luwih didik utawa setengah 5 paling sore iku wis gratis lur. Awake dhewe gak perlu tuku tiket maneh. Dadi dulur-dulur monggo iso padha ngerti yen pengen nonton Gunung Kelud gratis kuwi di atas jam 4 lur. So mirsani dhewe wis gak dicegat karo tiketan. Ya cuman yen sore kuwi enek beberapa kendala lur. Yen musim udan ngene iki rawan udan. Kuwi sing pertama. Sing kedua, yen wis jam tengah 5 nang dhuwur iku ora oleh menyang kawah puncak Kelud. Dadi awake dhewe engko insyaallah sampai pos terakhir yaiku parkiran kang paling akhir, tapi malah utawa justru iku pemandangane kang wapi yen tiba rezekine bakal nonton populasi monyet nek nggone kawasan wisata Gunung Kelud. Muga-muga lur tetep tonton video iki sampai tutup lur. Tikungan kang tak senengi ya cuman yen musim udan kene iki ana pasire, yen gak hati-hati iso kepleset, utamane motor metik lur. Tikungan kang cukup gede, terus tengahe enek tamane lur. Biyen pernah gak terpelihara, saiki wis mulai dirapikan maneh. Terus musim udan dadi ya tandurane mau subur. Ning ono sayange, sanajano tetep gak bisa dihindari lur. Beberapa bagian saka wilayah Gunung Kelud iki dadi ladang tebu. Mesti wae iki kanggo kepentingane PTPN perkebunan dulur-dulur, utamane kang berhubungan karo pabrik gula. Sing penting tetep dijogo kelestarian vegetasine lur. Apa meneh kawasan Gunung Kelud iki salah siji kawasan paling subur neng tlatah Kediri lur. Apa sebabe? Gunung Kelud termasuk salah siji gunung kang super aktif. Nyapa tak arani super aktif mergo meletus iki gak butuh waktu lama lur. Kadang mau belasan tahun wis meletus utawa meledos maneh muntahke kawah lah. Saka material-material magma utawa saka kawah Gunung Kelud mau, tanah di sekitarnya kuwi dadi subur banget. Iso dipirsani saka vegetasi utawa tumbuhan kang tukul ngiwonengen lur. Hampir berbagai jenis tanaman bisa tumbuh, mulai saka tanaman pertanian, tanaman hias bunga-bungaan sampai pepohonan besar koyok kiri jalan iki lur. Ki titik yang favoritku uga lur, mergo koyo alas primer kait biyen iki ketel banget lur, kanan jalan wit-witane gede. Terus penghijauan ono unik tapi ya kanggeku tetep
bernilai manfaat yaiku tanduran sirsat utawa surikaya lur, kang nate digalakake dening pemerintah Kabupaten Kediri pirang tahun kepungkur kanggo penghijauan pinggir jalan termasuk dalan ning Gunung Kelud iki. Sanajana wite gak iso dhuwur utawa dhuwure suwi, tapi godhonge kang ijo ruyu-ruyu iku apa kuwi ikut andil menyegarkan udara lur. So ditonton ngiwonengen sebagian besar wit sirsat utawa surikaya lur. Kimang wis tak cek saka speedometer lur, tak titeni karo waktu tempuh uga tak catet kanggo gambaran dulur-dulur utamane kang durung nate nang Gunung Kelud terus pengen nang Gunung Kelud sepedaan motor dadi kaya ngene iki lur medane. Lah iki tikungan jane mbiyen sadurunge pandemi iki rame banget lur, ana wisata kuliner lan perkebunan agro ngiwonengen, tapi saiki wis tutup kabeh amarga pandemi lan gak buka maneh. Untunge sekitare Puncak Kelud ya mulai radius 2 utawa 3 km sebelum masuk kawasan puncak wi warung-warung UMKM sih tetep bertahan lur. Engko coba disepil. Dalan wis mulai menggak-menggok lan tanjakan mulai rada ngeder lur iki sakwise apa jenenge tikungan pusat kuliner sing tutup mau. Terus sakliyane tebu ana komoditas nanas lur. Pancen awake dhewe ya ora iso apa jenenge terlalu berharap aja sampai dadi tanah pertanian. Benae wit-witan tukul, tapi kan kebutuhan warga juga harus dipertimbangkan lur. Ki vegetasi utawa wit-witan mulai ketel maneh lur, nyenengake ya wis mulai nyedaki parkiran lur. Dadi dhewe iki wis mulai mendekati apa jenenge kuliner warung-warung kang ana sekitar Puncak Kelud lur. Lah kanan jalan wis ana warung siji. Mengko rada dhuwur maneh ngono saya akeh lur. Lah kene tondo Tugu kiwa tengen Abang iki kawasan sing anti gravitasi jarene, lan aku yo wis gawe videone lur, iso dibuka-buka paling sekitar 4 utawa 5 bulan yang lalu lur. Tak buktekne yen kuwi hanya tipuan apa ya istilahnya, aslinya ya pancen tidak anti gravitasi, iso dibuka-buka lur. Lah bariku tanjakan-tanjakan saya geder lur, saya curam. Jadi kecepatan lo gak iso banter banget. Apa meneh yen gawe matic. Ki parkiran sing pertama lur, nang kene iki view Puncak Kelud wis lumayan mantap. Dadi dulur-dulur iso leren dilu jiko foto-foto sadurunge dilanjut nang gone tujuan terakhir. Terus warung-warung wis mulai akeh lur, wis ana belasan warung nang kene. Ayo saiki nyepil pas puncake campur karo kabut lur. Apik banget lur. Cuman yen nang kene ketheke sik jarang lur. Engko sing parkiran terakhir. Oke lanjut lur, aku mau jiko beberapa gambar ki mau. Ki enek tanjakan maneh lur sadurunge parkiran terakhir. Saka kene menyang puncak ya jarake sekitar 3 utawa 4 kilo lur. Dadi awake dhewe mang saka gerbang tiket utawa karcis mau sampai kene ya kira-kira wis separuh 60%
utawa 70% perjalanan dulur-dulur. Kene iki pemandangan Ngiwonengen wis mulai apik lur. Dadi Kiwonengen ki jurang lur, dramatis banget. Jurang tapi wit-witane ngrumbul. Apik banget pokoke lho. Iso ndeleng utawa mirsani sisih tengen lur, kita zoom supaya ketok. Asline ngisor kuwi kali lahar lur. Cuman yo ketutupan wit-witan alas kang ngrumbul kaya ngono kuwi. Didominasi wit-witan Kaliandra lur. Oke lanjut lur, ki arep enek tanjakan maneh. Geder. Curam maksude. Ki rame lur. Ketoke engko dhuwur luwih rame maneh. Aku jarang-jarang menyang Kelut ki ramene pol-polan sanajana dina Minggu lho lur. Tapi yen nonton nang ngisor kuwi wae wis rame, mesti parkiran terakhir bakal rame banget. Lagi lur dilungkas sak dhewe wis teko parkiran terakhir kawasan wisata Gunung Kelut, Kabupaten Kediri. Perjalanan wis 20 menit lebih lur. Dadi saka Nanas mang ya kurang luwih setengah jam lah. Kuwi santai-santai lur. Saiki tak sepile parkirane ana beberapa mobil sekitar kurang lebih 5 mobil lur. Terus sekitare parkiran ki ana warung-warung iso ngrehat ngopi, makan-makan. Ono soto, mie, nasi campur dan sebagainya lengkap lur, kari milih. Lah, lokasi favoritku sebelah parkiran iki lur, sing akeh monyet utawa ketheke. Kene yo akeh lur komoditas nanas, cuman duren barang yo ono pas usum soal iki. Cuman dibanding nang nggone ngisor mang nanase luwih larang. Umpama nang ngisor mang 10.000 entuk telu nang kene mau entuk loro ngono. Ki lur. Pas kebetulan nenek sanajana gak akeh, kadang-kadang belasan lur iki loro tapi gede-gede. Terus jo kuwatir iki monyet utawa kethek iki gak galak lur. Awake dhewe iso ngewahi makanan macem-macem, ade iso nang warung, iso tuku kacang utawa camilan-camilan gorengan. Kaya ngene iki contone lur. Asik lur. Dadi awake dhewe iso betul-betul healing. Sing jelas monyet utawa kethek iki jinak. Gak usah khawatir tasnya direbut dan sebagainya lur. Oke, saiki ade munggah titik lur. Bagian sing bener-bener terakhir wis gak oleh diliwati maneh. Di atas jam 4:30 lur, ono pintune. Lah saka parkiran terakhir iki dulur-dulur iso menyang Kawah Kelut, kuwi numpak ojek. Yen biyen iku elingku 40-40.000 PP lur. Kira-kira saiki pomo mundak ya PP 50.000. Kene iki pemandangane ya dramatis banget lur. Ditunjang pas ono kabut mudhun lur. Wit Kaliandra lur sing akeh kembange abang-abang ki lho. Termasuk monyet mau yo apa jenenge nang dhuwur wit-witan Kaliandra lur mau. Tapi yen ngomong aku keliru tulung dibenerne lur. Saelingku iki ngarep iki tanduran utawa wit Kaliandra lur, kembange abang-abang. Terus ono apa jenenge jasa foto cetak foto lur 10.000. Yo mungkin pengen kangge pengunjung sing pengen memerlukan jasa iku iso murah lur. Terus wis ana tulisane.
Oke, saiki wayahe ngopi nang salah siji warung Mbak Yuni, warung langgananku lur. Bu, kopi hitam tanpa gula. Katut kerekam gak apa-apa, Mbak. Tanpa gula. Ya, kopinya apa, Mbak? Sini ya. Sing tak senengi nang kene iki kopine enak lur, cocok kanggoku, tanpa gula wis enak. Terus makanannya tak sepi lur. Muk rata-rata yo 10.000, 8.000, 5.000. Ono gorengane, udang goreng, tahu, iki kopine lur. Kental, pahit, pahitnya iki enak. Wong pahit kok enak, tapi dulu-dulu iso nyoba dhewe. Dhewe gula ngono malah enak, ya cuman aku menghindari gula lur. Lur beluke keluk-keluk. Udang goreng lur, salah siji makanan favoritku selain tahu. Ini ki mau 1.000-an lur, 1.000-an hargane. Kopi 5.000. Oke dulur-dulur, video bakal tak akhiri sakmene dhisik, ning aja lali subscribe lur ya. Sawetara sakmene dhisik, wassalam.